so turu dan sakelingan sliramu wong bagus kan dadi pepujanku bingung rasane ngatiku harap sambat nanging karo sopo rasane ora kuwo rasane atiku sansaya nangsa yang mentah ya. Nggih. Campur sarine napa ten iki, Bu? Campur sarine aku ya urung kenalan ki mau. Ning sing penting kan yo gayeng dimirengne saged nglipur para tamu undangan.
Nggih niki Mbok Bileh, Bu Sunari badhe nyanyi nggih monggo lho Bu. Mangke badhe ngawontenaken drama. Oh, drama. Nggih. Dipun lajengaken nggih Mbak Koli. Nggih, monggo Bu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi